mandi paningga angrat kemarin sanggang nirojung swantri uswo. Nah, iki apa ini? Durung lebu negara prajurit segelar sapan sing kudune takon ki aku. Kowe iki bangsane kok gedene ora ukuran. Panca Pandho Jodi mati munggul lawan nahan Umar Budraya Bratasena. Werkudara ya Bratasena. Oi sapa? Tunggung yudha manggala. Tunggung yudha manggala. Iki negara ngendi? Iki negara sing dela kula. Ya wis, diwas kebenaran. Yen ono ora kesasar lakune Werkudara, pancen tangkah tak jambah budalku mangkatku saka ngarepku. Tumuju negara Singgelo aku kepengin ketemu karo ratu sing aran Prabu Bisawarna. Lho. Cek to. Kok kowe arep ketemu ratuku kuwi duwe perlu apa? Duwe widadi piye? Mengko tak lantarake. Aku perlu bakal milih reta kencana sing pangirite Turangga Yaksa. Lan aku kepengin ngampil wujude bale kencana utawa pendopo kencana sing sakone sadumas diblipit mas balean tabare sing duwe negara Singgelo. Cek to, kowe iki arep milih ora rampok. Sapa-sapa ngerti Singgelo kedung-kedunge wong sugih. Wong kowe dedek wong kok dengkul kowe nemu iso bakal paring sak pare. Ning yen to kowe ngrangsang arep milih pendopo kencana sing saka gurune sak domas lan reta kencana Kiai Butoko kuwi iki padha wae nang jajah negara. Yo piye? Kencang kancing langit gak katon. Kita ngalisan Thank you.
Thank you.